Sinta yaiku bocah SMA kelas 11 sing asale saka keluarga sederhana. Dheweke anak pambarep saka rong dulur. Adike jenenge Sari, bocah kelas 9 SMP. Sinta nduweni hobi masak. Ora mung seneng masak, Sinta uga dikenal minangka bocah sing mandiri, ulet lan tanggung jawab. Sawaya-waya, Sinta budal menyang sekolah. Sinta nggawa masakan sing wis digawe, kayata jajanan utawa masakan omahan kanggo dicicipi karo kanca-kancane. Kanca-kancane mesti ora sabar banget ngenteni Sinta nggawa masakane amarga rasa masakane sing enak banget. Sedelo maneh, Sinta mancik kelas 12. Sinta nduweni kepinginan tuku laptop kanggo nunjang pembelajarane. Nanging, Sinta ora gelem ngrepotake wong tuwa amarga dheweke duwe adik kelas 9 SMP sing sedelo maneh mancik kelas 10 SMA. Pungkasane Sinta mutusake kanggo nyuwun saran marang sahabate yaiku Lilis lan Nina. Isuke, Sinta budal menyang sekolah. Dina iku Sinta nggawa masakane yaiku piscok. Setibane ing sekolah, Sinta wis ngolehi kaping 2 kancane wis teka ing sekolah. Banjur Sinta nekani Lilis lan Nina kang lagi gondok ing kelas. Sinta wiwiti mbuka pacelaton karo nakokake saran marang kaping 2 kancane. Aku apa yang saran berapa? Nina lan Lilis kang krungu iku merenung mikirake saran apa kang kudu dilakoni Sinta. Ing tengah-tengah merenung, pandangane Nina ora sengaja tumuju piscok kang digawa Sinta kasebut. Iya nek lo yang jualan piscok wae. Enak ya, Kanthi hobine masak lan saran saka sahabate sing masuk akal, Sinta kepikiran bisnis piscok kanggo diadol ing sekolahan. Sawise teka omah, Sinta njaluk izin marang wong tuane kanggo dodolan. Kita nyuwun izin bisnis piscok dan sekolahan. Lah kenapa nduk kok kepikiran bisnis piscok? Iya nduk, kok sampai kepikiran bisnis piscok? Boten menapa Pak Bu. Sinta ndamel kagungan laptop damel hingga pembelajaran. Sinta namun boten turun ngrepotake bapak anak bisa dulu malih dek Sari mlebet SMA. Lah apa ora ganggu sekolahmu nduk? Insya Allah Sinta saged bagi wekdal Pak. Oh, ya wis, lek ngono bapak lan ibu maringi izin nduk. Iya nduk, semoga berjalan. Sakwise oleh izin wong tuane, Sinta mulai bisnis kasebut. Kaya biasane, saben isuk sawise nyiapno piscok kanggo diadol ing sekolah, Sinta agi-agi budal menyang sekolah numpak len. Setibane ing sekolah, Rika lan Dona weruh Sinta nggawa kotak isi piscok. Bocah loro kuwi sengaja nabrak Sinta sehingga piscok kang digawa dening Sinta tiba pating selebar lan ora bisa diadol maneh. Sinta sedih banget, nanging dheweke tetep sangkuyung kanggo dodolan maneh. Sisuk dinane, dheweke mutusake kanggo budal luwih awal sadurunge Rika lan Dona. Dina iku dodolan Sinta kaadol entek. Weruh dodolane Sinta laris, atine Rika mangkel. Dheweke ngomong ing Dona lan bocah loro kuwi nyusun rencana kanggo ngefitnah Sinta. Aku mau weruh dodolane Sinta laris banget. Kita ora bisa mulai iki. Tenan kowe Rik. Piye nek awak dhewe tuku piscok Sinta, terus awak dhewe owahi rambut. Jadi supaya piscok kuwi dideleng akeh-akeh. Piye? Tapi iya aku setuju karo kowe. Sesuk dinane, Rika lan Dona ngejalakna aksine. Dheweke tuku piscok loro. Sinta wiwitane curiga marang lakone bocah loro kuwi. Nanging, Sinta ora gelem mikir sing aneh-aneh. Sawise Rika lan Dona tuku piscok, bocah loro kuwi agi-agi mlebu kelas sing isih sepi kanggo nglebokake rambut lan kecoa ing piscok sing wis dituku kuwi. Wektu Rika lan Dona ngejalakna aksine,
ana Nina sing ora sengaja ndeleng aksi kasebut. Banjur dheweke ngendap-ngendap ing mburi jendela supaya ora konangan Rika lan Donna. Nina agi-agi ngrekam aksi kasebut. Tujuane Nina yaiku nduduhno video kuwi marang Sinta. Nina ora nyono yen Rika lan Donna tega marang Sinta. Wektu bel istirahat muni, Rika lan Donna mulai ngelanjutake aksine. Nyawang Sinta ngadol piscok ing kelas, bocah loro kuwi mulai mangan piscoke. Apa iki kok ana rambute? Dodolan ora higienis blas. Lu iya iki ora higienis ngene iki. Dikira gak usah tuku piscoke Sinta. Iki lho dengan ana rambute. Ora higienis ngene iki. Kanca-kancane Sinta sing arep tuku piscok akhire ora sida. Sinta bingung. Dheweke yakin yen piscoke resik lan higienis, nanging kanca-kancane padha ora percaya lan malah ngelokake Sinta lan ngorat-ngarit dodolane Sinta. Sinta sedih banget. Dheweke nangis nanging ora bisa apa-apa. Nina kang weruh sing sabenere, dheweke langsung ngampiri Sinta lan nuduhake apa kejadian sebenere. Sawise ndeleng video, Sinta murka. Banjur dheweke nyuntek unek-unek marang Rika lan Donna. Astagfirullah, pakai jangan Rika lan Donna marang aku. Rika Donna. Dalam video iki. Aku sesuai dengan sabar. Kok kowe malah enggak? Kok fitnah dagangan kono rambute. Sehingga daganganku dideleng ora higienis. Karepmu iki apa? Rika lan Donna mau bisa menang. Dheweke kisinan disuntak Nina ing ngarepe kanca-kanca sekelase. Kejadian kasebut heboh sak sekolahan. Akhire Rika lan Donna mlebu BK amarga bukti video wis bisa mbuktekno kelakuan ala Rika lan Donna marang Sinta. Sawise nasihat lan teguran saka guru BK, Rika lan Donna izin karo tindakan ala sing dilakoni kuwi. Banjur dheweke njaluk sepura marang Sinta. Sinta sing atine jembar milih damai banjur langsung nyepurani Rika lan Donna. Sawise kejadian kasebut, Sinta ora putus asa bisnis piscok. Kanthi sisa tabungane sing isih ana, banjur Sinta nduweni tekad bisnis piscok online lewat WhatsApp supaya target pasare luas ora mung kanca-kanca sekolah wae. Dheweke mulai ngapiki kualitas dagangane kayata ngganti kemasan lan varian piscok sing maneka rasa supaya bisa narik kawigaten konsumen. Seiring wektu, bisnis piscok online Sinta tansaya laris lan berkembang pesat. Satitik laba saka bisnis piscok online kakumpul. Akhire Sinta bisa tuku laptop. Kabehing wong duweni gegayuhan. Ana sing bisa langsung mujudake lan ana sing kudu usaha dhisik kanggo mujudake gegayuhan kasebut. Kayata Sinta sing mulai usaha lan kerja keras kang konsisten lan ora gampang putus asa ngadepi lika-liku pebisnis sehingga dheweke bisa gayu gegayuhan kasebut.